Rajah Kalacakra utawa Kalacakra kuwi dudu mung tulisan wingit kanggo ngusir ala saka njaba. Ing falsafah Jawa, kala kuwi wektu lan cakra kuwi putaran urip sing ora tau mandheg. Mula Kalacakra sejatine pangeling. Yen urip iki muter, ora ana sing langgeng ing donya. Sing saiki dhuwur iso mudhun, sing saiki kepenak iso diuji, lan sing saiki menang iso kesandung. Akeh wong nyawang rajah mung saka sisih mistine, kaya tameng kanggo ngusir peteng saka njaba. Padahal sing paling penting dudu mung njaga raga, nanging uga njaga rasa, pikiran lan lakumu. Sengkala sing paling medeni kadang dudu saka njaba, nanging saka njero atimu dhewe. Gumedhe, iri, serakah, nesu lan rasa paling bener kuwi peteng sing kerep buka lawang cilaka. Mula wong Jawa diajari eling lan waspada, eling marang Gusti lan waspada marang hawa nepsu. Rajah Kalacakra dudu mung kanggo digawa utawa disimpen, nanging pangeling. Sing slamet dudu sing paling sakti, nanging sing paling eling.